Kilo. Lah ayo. Lokal tidak mengecewakan. Loro Mas, rakit ngono kuwi kenaan. Piye to yo? Son, iki masih yo 15-an. Apa iki? Apa polis? Dunia neh yo ora apa-apa. Rada majune. Ibu terjunia. Jos sing apa mau ARS. Iki para kondangane lor kali. Perform sih Mas Mbak E. Full Videotron. Odok maju per. Persiapan perform. Ayo ngarep son. FD. Iya ya dargone. Ala ora nyanyi ibagi aku. Sang apa rupa? Mari sampe ndala perform sih Mas E. Apa sing ngawan lho? Os.